iki mari darah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. Wong lak ngempet ngono kuwi. Kok esane anak rombong. Kan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duit e. Napa sing penting? Sing penting sing ijole kempetanmu mau. Ampun, nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi? Lah aku endi Her? Oh, saking Singapura menika. Ini tukangnya bang, tukang kenong. Oh kenal. Menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Bang Bonang. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena masuni gendam tok isine. Iki fenomenal iki nek kegendam masuk ora mungkin. Iki sok tahu biyen kok ngene ditinggal tangan tok. Yang pan Awan pengira. toloratri. Tatin saking telatah Ngayogyakarta Hadiningrat leres Nggih, leres. Pripun, Pak? Pak Paromo iki mau manggil sapa? Mas mosok Romo ora Nah, niki mau cine-cinene panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Romo, niki jenengan rada sudarungan nggih? anu sedaruan aja dibanter-banter ning utarane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan iki jejak niku ten mriki mak teng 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 ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mburine Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. maksudnya Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wae. jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa mboten? Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to ngono. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabda Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe Ngono. iya. Jenengan mang anu Kuwi banterno to nek tatin ki cah itu. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku ki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus Aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darah Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Nek kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau mung awak kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe Paitun ndak. Coba jumeneng Cahayu. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Mengke jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omonge kudu Wong seru. budek ki grogi. Wong nek rada budek ki tak wingi. Sik tak benake sing nggih, Pak. Pak Paromo Mas. Mas, kula benake riyen jare kula nggih, Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan napa? Arep omong apa? duwe jimat. Jimat? Kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk mbae ya golek buyute ra iso aku sisa.
Dadi nek panjenengan saged mang kula mang delok kula menika. Sapa buyutmu canggah waring uduk tergantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya. Ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah sapa. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone jerone tan mangke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku kae. Ngene kan wis ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Oh. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan enek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku. Iki darah ngawirya. Ngawirya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Lah iki menggok iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning darah rene iki ana darah warok. Lho kok warok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran ta iki? Maksudnya? Apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, Ora kok ngece lho iki mari darah enek keturunan ning Krat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. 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 Mosok Pun tau dikempet? urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Iya lho nek ngempet. Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lah aku mau ngempet piye wong ana wong. Lho jeneng ngempet iki yo nang kelek to. Masa Ngempet konoan to. lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kuning. Wis jenenge do ngempet. Nek ngempet iku nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari ndak karo-karuan dadine. Jenengan Bayanganku aku iki gampang bayangane lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku bingung nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya nek kok omongi ngono iki bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. terus. Ngono. Berarti kula niki mau sidang terah rumbungan. Oh, pantes. Sik, madhep rono. Tak delok kok bokonge. Madhep rono. Bokonge sapa? Ya ning madhep rono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sik, kowe melu bapak kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora ndek bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu iki gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. Wong lah ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku Iki ning pundutan kok Pak Heru. napa? Ya tak cetek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to.
Endi? 400 ning kono. Ora percaya. Enek duite 400 ning kono dadele kono kuwi. Endi? Iya ya. Kuwi arep duit tok iram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit tok mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duwite. Napa sing penting? Sing penting sing ijone kempetanmu mau. Acok setuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi toh gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalangsun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobile ora? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek Enggak, mobil. wis menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak. Mau apa? Terserah. Apa? Sing Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa Pak? Lajeng duet kalian kula toh Pak. Pak badhe minggah iki. aku bapak diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo Pak. Hati-hati tulung ana, Mbak, tak Nggih, tulung. Awas lho. Nek perlu. Nggih, nulung ya nggih tenan kok nggih. Menika mikipun. Mik. Nggih Mbak Tatin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. Nggih. Adem mriko nggih Pak nggih nika syutingane ten mriko. Nah, Jane ngerti. kenapa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Heru iki. Kok ora ada Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan biyen niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar rasa wayangan. Bubiar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis. Iya. Tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus nggih niku, Pak. Duwe yo dipangan titik, orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso Pak. Lagune napa, Pak? Aku delok nek TV, TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngatek ki Mbak Tapi Elisa. bahasa delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Ngono Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono lho. Nah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek isi tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Ngenek jenengan pun dadi sehat, nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Iya tak songonane. Ajeng narik. Lho, jenengan ningali keng mriki kalih kula pijeti. Oke. Ngoten to. Ngene ndit dulur. Atas Pak. Awas ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Mboten. Sampun. Ampun saged. Niki mingkale kula. Anu. Mbok arep ngamuk kaya ngapa cedhuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok anta dirogoh-rogoh. Wis to, wis ndang. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan, Pak.
Hotele telu. Kula rogoh ngene apa Pak? Kok kaya angel ngenten lho Pak. Ah, Angel njumuke. Bisa. Ya kok. Bah. Niki sinten? Du. Oh kula, oh nggih. Sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi Pak? Niki kok duit ngapusi Pak? Lah aku endi Her? Oh, saking Singapura menika. Jokuto jokite endi? Kuwi nek duit kene piro? 800. 800.000. Lah pundi? Ojo ning kene ae. Sikil kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kok periksa piye? Wong priksa Hei. kon pinarak itu piye? Ini, Yang mana? sing apa? Sing iki. Jaga. Sing kayak aneh. Oh, ini juga. Sing endi? Ya telu. Telu. Kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 di sini, 150. Urus 50-an. Urus 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Iki Jokuto. Iki apa lho iki? Jenenge Apik. nggih, Pak Sun Pak Dadan niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing Wis ndi? entek, Pak. Mpun telas? Jokuto. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya nggih Joklutro Jokliti. kalih. Engko bar Mas sik Jokliti. jenengan Joklite. Mas Jo, Munggah. Mas Duajo. Mas Joklitik munggah nopo, Pak? Jenengan sik meriksani len nembang sik Nyanyi sih, nopo? Pak. Joklitik Oke, lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditukne bojone morene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetokne. Iki ya gampang celutak. Oh, alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriki Kurmas. Pak. Teng mriki. Iki tanggoku asline, jalur iki tanggoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling. Dadi apike kaya ngono kuwi ulang. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi. Nggih. Padha lanang ape ngambung ngilan. Oh, ora. Ngerti poso apa ora sampean? Alhamdulillah. Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Lutuk. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, mujan Alhamdulillah, niku. Cik. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalokne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe dulu sing ngelem ngene iki iki. wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondong ya ngono. Pripun? Sobo niki lho hotel ndi-ndi. Kuwi iki Hotel kok dinding sama Pak. hotelnya tapi beda bahasanya kok. Maksudnya kira tanggapan atas Mbak Nuwun. Terima kasih Mbak Nuwun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atas Mbak Heru nggih. Ya tuh. Ojo balik. Atas Mbak Nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih, Bapak nggih, nggih. satu lagu. Ayo, Ngeten, Pak. ngono. Nggih munggah Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, Niki. nggih. Cih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh,
Oh, berarti Bapak ya dipujeke muga-muga panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insyaallah beliaunya pasti dibagian dengan hati Allah. Apa? Sembako niki? Heeh. Oh, sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh, kena. Menika tukang soting, bojo dhewe tukang soting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonang. Nah, Bonang. nggih. Aku delok ning ngarep wis Pak, Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lunga. Ngadeg aku pedhi tibur. Mboten. Pak Heru. Yayine sehat kok iso. gedang Iya, kok aku kok. Niki mengke nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Nggih, masyaallah. Nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Alhamdulillah, barakallah ya. Wis. Wis, alhamdulillah. Lah, Tanganmu. Wah, sing ki wong kaya tai. Pak Heru ya gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rong bar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru. Pak Heru terima kasih. Aja isine ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Jokrutu kok joisin. Loh, ndak, dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Jesse, Iya, iya. ngono lho. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih, sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin, amin, amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Masud Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap nggih. Siap, nggih. Wah, niki Nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene iki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane Masun lho jane iki. Maksud iki Kok ketoke karo Masun kok mantut. Kagambu. Aku itu Kang Gambu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal. Iki nek kegendam Masun ora mungkin Iki sok tahu biyen kene ditinggal tangane to. Terus Pak Heru kula tingali napa niku rajae. Astanipun. Ketinggalanipun jenengan niku hotel tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Depan karo Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa, sama Mbak Tatin. Tatin. Kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijetan kuwi lho. Ora kuampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yo Tatin kalih anu Mbak Elisa, yo. Apa Mbak Elisa? Jo guyu ya. Jauh seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Senting. Senting. Desa. Wong sudah pedhok kok aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Bohogyo. Bog. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Tonyo tadi. Kayake janda baru kena apa ki Trisno apa ki jenenge, Dok? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo midhangetke sih. Ayo coba wis. Penake Ya, silakan. iki jan. Lintang Asmoro. Oke, siap. Ya kene yuk Tatin. Tatin. Apa sayang? Apa yang berjumpa? Ini saya bukti. Muda. Di banget. Apa sih? Awake dhewe rasane lu men. Apa-apa ya Mas. Berdua saja. Siang pan Awan mengira
Tolo ratri